Selamat malam. Halo. Hei. Oh, ki alah. piye to ki? Hei, sing ayu. Hei, macak sing ayu ki kudune selamat malam. Ngono lho. Wis sinden apa preman rumahsaku kok ora? Kowe engko gendralah Satpol PP. Prit, kena guraan ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu, selamat Mbak malam. Jeripa. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Ya, Sih. cantik sekali. Mos. Ya, nama saya Niken Salindri. Mana? Kediri punya bos. Sing duwe Iki Mbak Niken diatur jumeneng rene mau wet sore wis ning gone daleme Pak Inggi. Oh iya, heeh. Seperti jarangan coba lewat. Taran kudung, jayo. Kaca-kacaku ki jene. Ya ampun pripun kabare Mbak Niken? Ya ampun. Alhamdulillah baik Kang Mas. Dangu piye sampean suwi gak ketemu karo aku. Oh iya sudah lama gak kepanggil kalian panjenengan ya Allah kapan Kang Mas hati kula kapan? Oh, karo aku. Nggih no. Sampean kira-kira dipek bojo dalang kira-kira gelem ora Mbak Niken? Ayo gelem to. Lho, gelem karo dalang Oh gelem. iya sejatine iki dalang ki cocoke ya karo sinden. Oh iya salaman sik Buya Jiret parat aku kudu nguyuh ngene iki malan. Rumah aku kok. Ha iya tenan yo. Pripun kabare Ya sampean? ndang medhot dhisik tak gentenane. Medhot dhisik tak gentenane. Lho, dalang wedok iki po kelemahane dalang wedok karo dalang lanang. Apa? Dalang wedok iki mesti ngeprake banter. Kok iso? Mergo ora ono sing ganjel gitu lho sayang. Sing ganjeli apane? Sing ganjeli apane? Antenone Mas aku ora kok. Apane sing ganjel? Yo ayumu kaya ngono to, Ndruk ora. Bu, aku ora beno karo iki, Bu. Kuwi mbok kuwi sing pink kuwi. Iya, ibu mau wis ngomong, Piye? "Nduk, tapek mantuna purun apa ora?" Aja ora gate akeh. Adol omah barang iku malah ora. Jare sapa? Oh, ya sawang sinawang aku ayu ngene iki kan ora mergo skincare to. Megake apa? Air wudu. Tembelek ora ngandel ora. Gur wudu tok tapi ra salat. Wah, sampeyan iki kelas pira Mbak Niken? Kula tasik kelas 3 SMP Kang. Iya, perawan ning-ning. Perawan ting-ting. Oh, iya. Sampeyan si Joko to? Aku Joko Kumala-kala. Alah. Sampeyan taune pira? Aku iki kelahiran 2005. Mosok 2005? Hah? Oh iya. Hah? Aku iki senom ya, aku iki SMA kelas 3 lagi tenan. 96. Ora 2002 aku iki. Yakin. Sampeyan sing perawan ning-ning berarti Isih perawan ting-ting Yo, Mas. yo. Piye? Perbedaane perawan karo ora sinden ki ana titikane Dik Niken. Apa titikane? Sinden ki anggere cemplungke jero sumur, nek perawan mesti suarane ngene. Terus. Tapi nek sinden wis rondo alias ora perawan cemplungke sumur. Ya ora ngono, Mas. Lah piye? Kabeh loro-loro nek cemplungne sumur mati. Kok iso nek suarane iki lho kok iso. Ayo. Nggih, Mas Piye, Adit. Ya ampun iki acarane napa, Mas? Bersih desa warga Bersih masyarakat desa. Ngemplak Lor. Masyarakat pundi? Ngemplak Lor Dik Niken. Ngemplak Lor. Heeh. Waduh, do niki alhamdulillah wah sing mirsani tumplek-blek niki wah ya Allah alhamdulillah. Sing tenggene ratan radi minggir nggih Pak amargi niki jalan raya. Mangke lek lupat-lupute wong kan kadang banter ngono to Mas. Tenan kuwi Dik. Heeh, dadi rada minggir nggih Pak nggih. Nggih niki warga Lor. Ngemplak Lor. Ngemplak Lor. Wah. Matur sembah nuwun sanget sampun nekakne Mas Adit sak rombonge kalian. Carang Suka Grup. Napa? Carang Suka. Carang Suka. Heeh, iki IG ku Carang Suka ki mbok di-follow ngono ora. Moh. Sak Niken Salindri kok
follow IG Carang Suka. Karang suka sak rombongan kula niken salindri mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Allahumma. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun Allahumma. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah Allahumma. Muga-muga ndang lunas utange. Ah, sing baku ya kuwi kowe. Engko lek wis lunas gendang utang neh ya Mas. Sing duda-duda didungake muga-muga. Sing duda-duda muga-muga gendang entuk rondo. Sing perawan-perawan. Joko-joko. Sing perawan-perawan sing joko-joko muga-muga gendang entuk jodone. Ah iya. Sing tuwek-tuwek gendang. Ndang apa? Gendang munggah kaji. Oh, alah ndang munggah kaji. Sampe tak duwete karo sepelane sampean ya. Sapa? Lelelele Mbak Ciri Pak Asu. Apakah itu yang dinamakan ikan salepo? Ah, kuwi niken salebor kuwi. Iya. Mirip lho, Kak. Heeh. Mbak Ceripa. Ayo monggo Mbak Ceripa. Nggih, ngastong mikirin Mbak Ceripa. Mbak Asu sapa? Mbak Asuwati. Mbak Asuwati. Mbak Ceripa ya ampun, selamat Pak. malam. Cantike dandang gintang-gintang to. Oh, siden kok ora. Selamat malam, Mbak Ceripa. Selamat malam. Selamat malam, mike dicekelno. Miki cekelno, selamat malam. Aja nggih mike iki kulinone ra nggae kabel no. Selamat malam. Halo. Oh. Ki piye to ki? Sing ayu. Macak sing ayu ki kudune selamat malam. Wis sinden apa preman rumahsaku kok ora? Kowe engko gendralah Satpol PP. Prit, kena guraan ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu, selamat Mbak malam. Ceripa. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Ya, Sih. cantik sekali. Mosok. Hei. Ya jirit iki. Lah tak kira apa bake Iya sumelang. Mas, langgan aku do teko. Langganan iku mau. Jebul. Jebul. Nek njaluk potong kok sik. Ya. Wong aku iki mang njaluk foto bar dihapus kok, Mas. Dihapus Iya, Nek. Len. Iya. Ayo, Mbak. Sumenang ya? Mbak Ceripa. Aku mau tamasya para keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil kereta tak berkuda, beca-beca. Oke, menika Mbak Niken Salindri kali Mbak Niken Salepuk. Iya. Kangen dalang. Biar jiran tolong. Ya Allah dici aku. Alhamdulillahirabbil alamin nabi nasta'in Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sik, aku iki sinden ora demet lho, Mas. Hus. Aku iki sinden ora demet. Hus tak gebyur iki kowe kok. Sing ngene kangen ya kudune ngono, Mas. Ora. Lah wong aku iki meteng anakmu lho, Mas. Tenan deh anak Ya malah, Kang Mas. Ya Allah Mas, sampean meteng mbek iki Mas. Sumpah. Ya Allah Mas, gak nyangka lho Mas, aku Mas. Mikir kepyok godol modar kowe kok. Aja ngono iki anakmu dek iki tak wes kirana ndase lho, Mas. Ora. Kudu anakku iku. Tenan lho ndek anane pas mendem mbok mangan ngono kok. Ya ampun, berarti dhewe wis gak joko. Walah, mbok. Ngono lek. Ya ampun Mas. Minim ki bojoku koyo Niken ning ora kok kowe iki. Wis ra sudi. Lah wong ayu ning ngene bodi koyo Misi Seres are mbok piyek-piyekno. Delok ah. Kaya api apa? Ngene, Misi Seres. Sisi seret. Misi Seres ki apa? Ya iku nggo nganu roti iku. Sisi seres. Sik susuku mlater. Halo nyapo lah kok madeburi barangnya mbok dibenakne ning ngene. Gak di anane ngono malah tak nggo joget malah tekan tek cengel Tak kok. benake apa piye kok? Gak. Mak niken aku malam-malam mbok okro. Isine apa iku? Isine apa? Aja mbok kandhane. Sampeyan gelem ngene iki. Apa? Isine apa kan? Isine apa kan? Ikan aku niken, Mak. Isine apa? Sempak. Mas. Oh. Sempak. Sempak tek kemamel ya Mas. Le. Padha. Padha apane? Padha. Oh kuwi asli kok ora padha kok. Delok. Bocah iki piye lah kok malah ndeloki susuku? Pak monggo lho Pak nek jenengan badhe. Ora tawak-tawake. Piye lho kok iso? Lah daripada ngurang-ngurayu tak dono sisan kabeh. Karuan ayo Pak, monggo Pak. 50. Ora iso ngono kuwi. Piye? Boleh 50. Aku kan mantin.
Ya Allah, Ya Allah, ya Allah. Nggih. Alhamdulillah niki diaturi napa Kang Mas sayangku. Nggih, ndonga riyen kunjuk warga masyarakat sing mapan ana ngemplalor. Ya, iso ndongakne apa ora? Ora iso aku. Maca ayu adewe iki wis padha nggih kebaya sing Ah, ah. anggun. Aku lanang kok, Mbak. Ya Allah. Aku isin aku dingeti kok. Pak ngingeti aku karo maca kulhu. Sampai nek bengi jenenge Ciripa. Nggih. Lah nek awan jenenge apa? Agus. Walah berarti kae lho sing Agus, Gus Agus. Ora ngono. Piye? Sahur. Alah iki. Apa lho Mas tunggalane. apa mang? Oh, masa iki sing Masak dadi kowe. mimi apa? Mintuno. Mimilan mie goreng. Mie goreng ya iki lho. Iya. Pak, nek kowe wedi nganu apa? Ora sambung ngeti kabeh raiku. Oh, kuwi pakku kuwi. Iki medene wong, Mas. Iki Ah, kok ape iya. tak go mulai, Mas? Tak nggo gasang seliro. Heeh. Mbak Niken, Mbak Tripa. Dalam. Donga sik, Mbak Tripa mau kunjuk Iya, warga iya. masyarakat. Mugi-mugi warga ngemplak lon mriki pikantuk rejeki ingkang kathah, Amin. seger kuwarasan, Amin. sing urung meteng ndang do meteng. Nek Amin. meteng aja ngingeti aku. Sebabnya apa? Nak kok nular. Wes pas lahir sampean ki jane di USG iki lanang apa wedok? Mbah aku ki wedok nek mang kurep kok yo. Sumpah. Sampean kok iso nyuruh wedok carane piye? Kula kempet, Mas. Kuncine nek nggone sikil. Oh, lelek sikil. sikile dibuka ngene. Halo. Lho. Oleh dikempet. Halo. Oh iya. Ayo jajal nyanyi apa ya? Umpamane nyanyi apa, Mas? Nyanyi. Nyanyi sing apik. Balonku Balonku ada lima. Ya ya coba. Bocah iki entuk dolanan. Dan anyar. cepetan. Yo. Balonku ada 5. Terus. Rupa-rupa warnanya. Nya. Hijau kuning kelabu. Dol. Apa nih sing dol? Iki sikile iki lono nae nek umpunge nek ngene iki kok dol. Iki ditaleni diplotroke mengguri kok. Kan di anane tanggul iki meletus. Mbak Niken, Mbak Ceripa. Nggih. Wau uga pamundutan saka panitia ngersake fragmen ketoprak uga ana. Gandeng Patri menika mujudake fragmen ketoprak ya to, gudange ketoprak. Ya, coba. Sing iso diketoprak slendro wae, slendro. Ya. Coba Sri Tanjung Sida Paksa kaya apa ya? Iki sing dadi sida paksane. Aku dadi Sri Bombok ae. Sampean bojoku no. Sampean Sri Tanjung, aku Sida Paksa. Oh. Ayo kae tukang arek geber. Ora iki sing dadi apa? Pembantu. jenenge, Sing pembantu sing biasane ngewangi aku Mban, ngono kae mban. Biasane mban iki gawe jilbab. Ket dadi ula ya iki. Kok. Dadi mban. Mban ki biasane nganggo Mban iki kudung. biasane nggih kerudung. Ken, sumpah rek sambekan aku Ken. Ken, Piye to? matane. Wong ayu-ayu kok dibunel plastik. Iya. Masam bayi bajang apa piye aku? Iki jilbab. Jilbab irang ngene iku. Ayo, turuk. Tok. Garwanipun Kakang Yayi wong manis. Kakang masih paksa. Piye kabul wusanane rumangsaku pun Kakang kelawan Siadi wis sawetara suwe rasa patemon Yayi. Hei, Masa melok-melok urung wayahe kok iso. burung wayahe pembantu ki lungguh. Meneng kok iso. Mbane bisu ya. Mban ya Allah, Mban. Iya, Iki kakangku wis mulai, Mban. Wis mulai di kakange. Wis mulai. Ya Allah, Mban. Aku Jendera. kangen, Mban. Kangen Mbok aku. yo Ki. dirangkul sih. Piye kabul wusanane Yayi? Rumangsaku wis sawetara suwe nggo ora Padha pethuk. gatelene. Kode wae iri. Rumangsaku wis sawetara suwe ra kepethuk lawan siram. Mas. Oh, wong ae. Kula menika nggih tresno marang Pan. Meletus. Ditutul ngene anare. Mak celeng ae. Iya. Piye kabul wusanane? Apa sliramu uga kangen lawan
pun Kakang ya. Saestu niku leres Kang Mas, kula kapang kalian panjenengan lho Kang Mas. Oh iya. Metumban Mas, metumban tak dung tak. Ayo yo Wahyu Budaya. Burung. Hop. Weh jenenge ketoprak sekarat tak kadane ora. Oke niki lagi penak gandrung kok kono malah metu taman ki piye? Engko mbak niki mbantune lek pas waya arep dipejah-pejah ngono kae lho. Todok. Mbak niki ning ngisor kene, mbak niki ning ngisor kene. Pikir le tularan iku. Nanging rumangsaku. Pripun Kang Mas? Goro. Apa sing dadi aturmu ya? Kok gara pripun to Kang Mas? Aja cedak-cedak lawan pun Kakang. Roh. Mboten Kang Mas. Kok panjenengan saged bicara seperti itu? Bicara ki apa? Toprak kok bicara ora. Lah apa? Padon. Matur goblok ora. Bicara ki apa, Ban? Matur. Matur. Kok panjenengan saged matur tenggene ngoten niku lho. Panjenengan niku wonten buktine napa, Kang Mas? Yur, Mas aku koyo ngadeg-ngadeg kok. Heeh. Ngene ya. Miturut juru telik sandi. Babar pisan pun Kakang wis ora percaya kelawan sliramu. Kok panjenengan saged matur teng ngoten? Hus, ora cedak-cedak kawan aku. Teng apa, Kang Mas? Dicekel atik hus. Sok ganteng ya, Bu. Padahal dalangnya merongos. Ya ampun iki. Bajingan ora. Merongos-merongosan ning lek pinter dalang ki ra sida merongos ya. Merongos-merongos duitku Ora akeh. merongos nek kuraine kemunduren. Oh, bajirut ya. Kalah saing aku. Nanging pun Kakang ora percaya kelawan sliramu. Lah teng napa to, Kang Mas? Ora cedak-cedak lawan aku. Gayane. Aku jijik karo kowe. Aku jijik karo kowe. Aku seneng semban lho, Kang Mas. Lah, tapi aku jijik karo kowe. Kok saged ngoten to, Kang Mas? Miturut juru telik sandi. Kula salah napa, Kang Mas? Miturut jeluk telik sandi, juru telik sandi. Kowe wis wani tumindak selingkuh lawan pun Kakang Yai. Tuk. Mboten, Kang Mas, kula saestu Dara. No. Sabar. Kok gak ono lakon diperkosa ya? Ora. Tutuk. Yai. Apa bener? Wis pirang-pirang condro iki kowe wis tumindak gendak sekara lawan saestu Kakang. mboten, Kang. Ora ngandel. Ora percaya. Kandhani kok ora percaya. Ketoprak model apa Mas? Mboten Kang Mas, saestu mboten Kang Mas. Kula mboten tumindak seteng Kang Mas. Mosok panjenengan tebih-tebih lunga. Kula nggih aneh-aneh tenggene panjenengan lek nggih mboten to Kang Mas. Niki wonten seksinipun emban Kang Mas. Saestu kula mboten tumindak seteng Kang Mas. Malah mboten Kang Mas, mboten. Saestu Kang Mas, mboten niku mboten salah. Aku tak omong sik ora. Diam kau, jangan bersuara. Diam. Yalah. Yalah bandit ya. Timban kok iso dadi bidakor. Ora ngrusak momen aku iki lagi ngamuk ceritane. Apa bener kalamu ono dina samangku kowe wis ngrebini kowe meteng. Kowe ngandhut jabang bayi. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngandhut jabang bayi ning kuwi dudu jabang bayine. Ora mbak. Sido paksa. Mbak ora. Masa tak tengi kowe. Kowe iki ceritane iki wedok ya nyok ora. Bantu nenak. Ya Istri Tanjung. Madhep rene. Kuwi dudu putraku nanging kuwi putrane Kakang Sukodana. Saestu Kang Mas kula mboten meteng Kang Mas saestu. Ora ngandel. Ya. Ora ngandel. Kowe yakin kuwi anakku? Kula yakin niki anake panjenengan. Goro mati kowe. Goblok kuwi buduke melu ora. Gorong mati. Gorong mati. Jotos iki buduke melu des ngono ora. Mulai kono ora Gorong bayaran kowe. mati. Aku kok sampean pejah ngono lho. Kok ceritane. Golekno anu keris. Keris kresen aja. Nah iki kerise. Kuwi sinden arep mlebu kotak opo rumah aku ora. Sinden ape ngendok iku. Ya. Kuwi fotone gedhe aku ya ora. Ora. Sing ngendi kerise? Bre. Coblosan. Oke. Ayo, poro kaki ditenono kowe. Anane ya iki wis kono. Turuk. Kok sampean nek pasar ping graji sampean rene. Iya.
Saestu Kang Mas niki senes gene sinten-sinten niki gene panjenengan Kang Mas. Menawi panjenengan pejah kula pun siap Kang Mas. Ora ngandel. Ananging kula namung pesen kula gadah bebono gene panjenengan Kang Mas. Baramu apa? Menawi panjenengan pejah Kula kok panjenengan pejah. Kowe ki sing mati goblok. Iya ya. Menawi kula panjenengan pejah. Lah yo aku. Aku pejah ngono kok ora aku panjenengan ora. Menawi panjenengan pejah kula. Ngono ta? Karepem kan nih kan. Oh pejahi kula ngono lho Mas. Iya, menawi aku pejah ngono. Wah. Kula pejah. Toprak Cina iki. Toprak nek murah yang ngene Mas. 50 ta mau. Ludira kula anggondo amis. Berarti kula sampun selingkuh ngene panjenengan Kang Mas. Iya, mara gak tak bukteke. Yen to pancen getihmu gandane banger, kowe tumindak selingkuh. Nanging yen getihmu gandane arum, nyekti kowe panci jujur bloko suto kawanpun Kakang. Jenengan mboten keton? Ora. Wani tak bukteke? Nggih. Wani tak bukteke? Wani. Mati wis Sri Tanjung. Ora ana mati kok ngadeg mati ya turu ora. Turun Anduk. Hah? Oh mati turu. Luput saiki kok ben. Ban, tutuk. Ban. Apa? Kok apa? Piye? Basa karo aku. Bojone wis mati ya, Bu. Aku perkosa. Ora sudi ora. Ruasam. Halo aku Joko nganggur mbangane merusak kaya kowe ngono. Langgir pangan karo mendem gak enak. Ban. Ora ana mati ngalenggon niku. Nek kene. Ban. Bocah iki matine ya. Ban. Ban. Piye nek gelut piye padha lanange? Ya cilik di rumah aku nantang Bang. Rampung ketoprak. Ah, wis. Metu dagelan ora iki? Dagelane kowe dadi ula. Ku dak ulane kowe. Tepuk tangan untuk Mbak Niken kali Mbak Ciripa. Wis tangi kan ikan. Iya entuk dhuwit 200 iki mah dhuwit sapa? Dhuwitku paling. Saestu to Kang Mas kula mboten tumindak sedeng to Kang Mas. Ketoprak basa ae kok. Getihmu jebule gondo arum aku gedon Tanjung. Aku gedon Tanjung. Tok. Ayo, pati niku gudange ketoprak tadi. Wis. Tumindak sedeng Kang Mas. Kang Mas kula mboten tumindak sedeng. Oke. Ayo. Allahu Akbar. Jalange nakal kan ya. Orang ngajar nembang Mbak Niken. Iya, nembang nggih. Nggih, Coba. napa niki Mas? Menika nggih wonten pamundutan caping gunung Mbak Niken. Siap. Kali, Mbak. Jengklengke nggih. Jengklengke kali Mbak Ciripa coba nggih. Wah, aku kangen pas sampean mumbul kae. Kak aku ndek mumbul wedi. Perkara apa? Pindah kafe Mas Prabotku. Bangsa Apa lek Bu kok mbok guyu wae aku isin aku. Ya ta dhewe iki dadi guyonan kok. Ya, bapane sik sing penak, monggo. Saben bengi Ayo Pak Ciripa. Hup, ha. Hup. Dosa orangnya balung. Lah sampean ki kurang rono lho. Gah niken kena ndasku kan. Oh, dasmu belempit tekan buri ya. Ning kene. Gak ngomong mbok plendet. Ndas ki nggone ki ning kene lho. Udu kuwi. Ndas sing endi? Ndas liyane. Wah, wis. Ki aku ki ra duwe ndas lho ning kene. Kowe wedok asli ya. Ayo gantian. Ayo. Yen mamaja
mong nganggo jana gone Iso to. Wani pura, kowe mencolot kaya ngono ku wani pura kira-kira? Wedi Mas. Wedi lha apa? Iki perabotku nek ukluk. Ayo dijajal dhisik to. Urung apa-apa kok mbok jajal sik ngono. Yo. Dijajal. Budek wong iki. Kok iso ngelone budek iki lho. Oh, iki bapake lho. Pak, mungkin jenengan bubuk teng pundi? Wah, wis. Ah, wis. Piye perasaane sampean piye diduk ngono? Wis tuwek. Bukan mencolot. Ya. Ayo baleni mencolot. Colot kan. Ayo. Hop. Yo. Protol kabeh ora kowe. Apa kowe kok ngerti karo Pak Joko sing gedhe ngono to? Pak sing dingeti ku ora aku tok kok. Apa? Wah, wis. Oh sampean niku ya ngono kok mbok nyuhno ae kok ora. Ayo, getenan. Pacitu. Double. Sarambi. Ayo. Ya. Panas. Mas janjine kepingin banget Ora. Sida mepet Mbak Ciripa. Ayo, nganu, apa jenenge parian? Barikan, ya. Iki. Aleneno. Ya. Bisa pundi niki, Mas? Bisa pundi? Ngemplak. Bisa lor. ngeplak lor. Ana popor Terus. manganing desa Jepat desa ngeplak lor. Manggih mulya. Nah. Tuku kolor. Tuku kolor. Diadahi tampah. Diwadahi tampah. Warga ngemplak lor. Ngeplak lor. Mugi-mugi panjang barokah. Amin Allahumma amin. Ayo, Godhong kelor Godhong Tuku ning kelor. ndi? karo mangan lodeh. Karo mangan lodeh. Wong ngemplak lor. Ngeplak lor. Meteng kabeh. Yo sing lanang yo melu meteng ngono ora. Beda. Oh, beda. Isin aku. Muga-muga iso meteng kaya Mbak Ciripa. Amin. Mas metundi, Mas. Mosok tak ketekno ya gak isa ya yo. Ketekno ya apa ora. Ayo lanjut. Panas udan. Udan panas.
aling-aling caping guna barongan. Ayo Mbak Jiripa sik, Mbak Jiripa sik. Mbak Jiripa sik. Aku sik. Barong no, ayo. Au. Wi pargo ya. Barangnya enak, Contohnya sik. Piye-piye sing contone? Ayo Mbak Jiripa genti no, aja nganti kalah. Mosok kalah karo wedok. Heh. Esek-esek. Ewer. Esek-esek. Ewer. Esek-esek. Ewer. Ayo, hei. Sak ndadine. Ora isa aku mau mesti aku Dadi bocah ora. Ayo. Masa wis tau dadi? tahu. Terus dadi apa? Dadi apa? masalah. Tak kira dadi ula. Pripun, Wah, Pak? jenenge. Monggo lho 30 dalah. Hei, ora dinyang-nyangno ngono ku ya ora. Sawerane Oh. maksudnya. Koncene dadi barongsai kok iso enek ngene-ngene aneh. Monggo Mbak Niken. Nadyan wadon sarwi Atas kilagam ya, Nak?
kasih. Dudu dulu. Kang Mas. Keringetnya nganti sak gerontol-gerontol nak. Oh ya. Ora cempolaku mau ndi lho tanggung nyawat Mbak Ceripang ora. Cempolaku disen. Oh ya, wis. Jan tenan. Saiki arep tak atur kok, Nak. Apa? Ben foto karo Mbak Niken per foto 200.000. Oh. Per foto 200.000. Ah iya. Momen kok. Oh ya, coba saiki kita artis-artis sekarang suka grup tanjake. Oh ya, iki sene Mbak Dita. Oh ya, padha nelongso jaman rekoso. Selamat malam cantik. Iya, selamat malam. Nek iki monggo Mbak Niken Salindri. Nek iki genti Nikan Sledrek iki. Kok Niken to? Kok Niken to? Oh, Dita Sledrek. Ora Sledrek. Apa? Seledri. Oh, Seledri ta. Pas aku warna-warna. Ayo to. Jan, rambutnya sampean nggo semir gini. Hah? Rambutnya sampean nggo semir. Sinden milenial kok, Mas. Milenial kudune semir ya. Heeh. Ya ora to Dek Niken. Sinden milenial harus disemir toh. Iku lah abang ijo aku lah dalang milenial arep tak semir aku ya. Semir apa? Semir putih. Rasa kok semir putih kabeh ngono kok ya. Coba. Nggih. Gandeng sing mirsani menika ora mung trima piyai-piyai sepuh tapi piyai nom ya akeh sing padha mirsani. Dadi sing jenenge wayang kulit iku anut zaman kelakone, siapa pemimpinnya. Oh iya. Dadi sing nom-nom ya jenak mirsani wayang, sing sepuh-sepuh semono uga nonton kelawan ceritane. Oh iya. Lagune sanes Deni Caknan coba. Oh, gamelan mosok iso. Iso, gamelan iki ampuh kok garap apa wae iso. Oh iya, rombonganku ki tak leboni biola, tak leboni saksofon, tak leboni bass gitar. Tapi nek orjen aku anti no. Oh iya, sanes iso digarap gamelan iso. Coba kaya ngapa? Ya yuk. Buka drum. Bahasa Ibu Siti Mas. Kowe ra ngerti lara. Pas aku kelangan kowe. Ngancani mongso sepimu nuruti apa karepku. Nyatane atimu tutunggu aku. Iya. Diaturi jimbang siji sing penting kepenak. Oh ya, Coba. Wah, jantenan Mbak Ria karo Mbak Desi diaturi jumeneng sik nok. Oh ya, Aja ninggal aku trimo bonceng. Awiwit budal jantine bebarengan. Selamat malam gadis-gadisku ya ampun. Selamat malam. Oh, jan. Nganggone ping-ping. Ketok le mencolot-mencolot. Ya. Kok mencolot-mencolot? Oh iya, apa kuwi menyolok-nyolok kuwi lho kok mencolot-colot ora. Oh iya, wah jan tenan. Miki banter ke sithik, Mas. Iki penak sendi saka Rembang. Ya, Mas ya. Oh iya, Wah jan tenan penak wayangan bengi iki. Enak ya? Monitore. Mantap. Sakrane kret. Oh iya, tenan.
Monggo atur pandonga apa kunjung warga masyarakat ingkang mapan wonten ngemplak menika Mbak Desi karo Mbak Ria. Semoga tambah rezeki ingkang kathah halal barokah. Nggih. Panjang umur. Nggih. Napa Mbak Desi? Rukun kalih tanggane. Sing baku nggih niku nggih. Penting rukun nggih. Heeh. Putra sampun pinten Mbak Ria? Nembe setunggal. Oh, nembe setunggal. Heeh. Lah tak kira sih perawan sampean mau gumun. Napa nggih? Iki ya perawan kok. Sapa? Anak kene. Lah. Lah anake nang omahe. Jaga kesehatan. Tempur masih banyak, sesuk isih bablas ning gone Sonean. Nggih, siap. Sesuk iki ning Sonean padha rame kaya ngene iki, no. Oh iya, heeh. Coba aku tak nyuwun suarane sampean mawono. Memanik Mbak Desi karo Mbak Ria, bawane sik mau nggih enten sing nyuwun bawane Asmarandana aja turu sore kaki saking Butati, nggih. Nggih. Oh iya, monggo kaya ngapa? Berdua Mbak Ria karo Mbak Desi. Coba kaya ngapa? Bawane sik sing penak. Lah engko ganti arti lho kuwi lho, nek tambahi Beda lho artine lho. Artine piye? Wong aku ki mung ngeloke kanca-kanca kok aja turu sore kaki lho jenenge. Oh. Mung tak wale. Positive thinking. Iya, sore kanca-kanca jaga kesehatan, jaga mood kuwi sing paling penting. Oh iya, heeh. Pokoke sindene iki anggere ayu-ayu tur anyar-anyar, kanca-kanca melek kabeh nah. Oh iya, tenan. Lah niki kok sindene kok kawak-kawak kabeh. Kawak-kawak mulane kanca-kancaku dut ape turu kabeh iki Mas aku. Kawak-kawak. Oh iya, wayah ngene iki kari ngetari awak kok, Nok. Oh iya, heeh, sasi Sawal Labet Besar Suro kuwi uripe seniman sak Kabupaten Pati, seniman apa wae. Oh ya, Enggak. Mbak Ria karo Mbak Desi iki mau sewengi wis enek sing njaluk foto karo sampean ora? Belas sih Mas. Lho, carane ben sampean enek sing njaluki foto. Iya. Lah ya penonton-penonton iki bayari 100. Lah malah bayaran kuntek Malah Mas. entek no, malah tambah. Belum njaluk foto karo kowe. Lah iya. Kok tak aku njaluk foto karo Mbak Desi njaluk foto karo aku ya. Lah iya. Oh iya, rasa bayar iki. Ade wong loro foto-fotonan. Ayo. Isi nedong tatu Iki mengko wis pesene para panitia, pokoke Pak Hadi Hasan karo Pak Harwito diaturi jumeneng Mas-men supaya nyawer. Siap, Pak. Oh iya, harus dipesen karo panitia ngono. Siap-siap mengke, Pak. Oh iya, Sandang kalawan pangan
Coba digarap sik memanik kaya ngapa? Mbak Desi lawan Mbak Ria karawitan Carang Suka Grup. Ayo langgamke sik. Ayo, wah ini lah. Buka sik, buka sik. Seto. Kadem sik. Deme sing apik. Aku yo gelem. Mong sliramu mali ing kalbu indahna kang katon selera tangan lengku niatan saene sadya adem rasaku tansah suman Ya.
kasih gadis-gadisku. Ya. Rumangsaku bangreng sing ngendang Jaipong Banjaran malah HP iki. Oh iya, mangkat wae Cak Galih dadi ke Jaipong ta iki. Ayo. Jan tenan. Panci bolak-balik sejenenge pagelaran wayang kulit Winok ya kaya ngene iki. Oh iya, heeh. Pagelaran wayang kulit iki panggunge megah, sone penek, sing kepareng nonton akeh kuwi mujudake pagelaran wayang kulit sing berhasil. Oh iya, heeh. Tenan. Ngene iki senimane lah ku ya, Mbah. Arep nyambut gawe iki enteng rasane. Oh iya, mergo sing kepareng apresiasi akeh. Oh iya, heeh ya mae.